Shalom para sederek, wilujeng pepanggihan kalian kula Windu Prihatmoko Hadisasono saking Klasis Semarang Selatan. Kepareng kula maosaken renungan sadar dinten Kemis tanggal 17 Maret 2020. Kanthi jejer nggatekake kang ora katon. Waosan ayat kitab suci saking 2 Korintus 1 ayat 18. Ingkang mekaten. Margi kang dak gatekake dudu kang katon, nanging kang ora katon. Awit kang katon iku anane sawatara mangsa. Mongko kang ora katon iku langgeng. Amin. Para sederek, saben dinten kita ningali lan mirengaken kawontenaning jagat ingkang kebak ing warsuh kaprihatosan awit perang, sesengitan lan pasulayan, bebendu alam lan sak piturutipun. Semanten ugi menawi kita ngraosaken badan kita piyambak. Sangsaya sepuh boten badhe sangsaya kiat lan seger, ananging sangsaya lumrah lan winates. Menawi kita tingali lan karaosaken, namung punika mesti badhe tansah jalari lumrah, semplah lan kecalan ing pangajeng-ajeng. Nanging menawi kita saged nyawang lan methik piwulan ingkang migunani tumrap sedaya ingkang kelampahan, mesti kita tansah kagiyataken. Rasul Paulus mratelakaken gesangipun ingkang sampun kawengku dening Gusti Yesus lan nampi ayahan saking panjenenganipun. Wiwit ayat ingkang sepisan ngantos dumugi 17, kita saged manggihaken kados pundi Rasul Paul paring paseksi minangka abdi ingkang sampun pinilih dening Gusti Yesus piyambak ing satengahing pesamuan. Senadyan boten gampil anggenipun nglampahi timbalanipun, nanging Gusti tansah nyataken kados ingkang kaserat, mungguhing samubarang aku iki padha katindes, nanging ora remuk kejepit. Aku padha kentekan akal, nanging ora kelangan pangarep-arep. Aku padha dikuyo-kuyo nanging ora ditinggal ijen. Aku padha kabanting, nanging ora nemu bilai. Kawontenan ingkang makaten menika ingkang dados pamberekipun bilih Gusti ingkang pun dalaken. Ing kawontenan menapa kemawon lan ing pundiya papan. Gusti Yesus tansah kawarna ing gesangipun. Piyambakipun tansah pitados namung dumateng Gusti ingkang badhe paring pangluaran lan kawilujengan. Mila pangandikanipun merga kang dak gatekake dudu kang katon, nanging kang ora katon. Awit kang katon iku anane sawatara mangsa. Mongko kang ora katon iku langgeng. Pramila para sedherek, sumangga kita sami nggadahi piandel lan pambudidaya ingkang kados mekaten menika wau. Ing salebetipun kita nglampahi gesang peparingipun Gusti. Menawi kita kedah aben-ajeng menika adwar kalian tantanganipun iman,
kita neraken manah lan kapitadosan dumateng Gusti. Temah kita kagiyataken. Amin.